wong sing paling blater sak Lamongan. Lho temenan. Iya. Wong iki yo sregep paweh. Aweh nang ngene tangga separuh. Amal wakeh amale. Wong tangga-tangga gak oleh turu sore-sore ditanggapno karo golek. Nanggap wayang kulitan iki lho. Kulitan apa? Kulitane tekek tau. Sapi. Ah, ringgit Purwo. Ringgit Purwo. Kok wedok kansan. Cak, sampeyan kok jenengan aku. Saiki lho cak pendek wis barang digawa tak nyatane gak ono buktine entek. Jangan kok sing tak delek. Tuh apa aneh? Cak.